Jawaku ki nang ndi? Tugas nopo, Nduk? Basa Jawa sing wingi kae tak seleke nang dhuwur TV kuwi lho, Mbok. Ya Nduk, si Mbok ora pirsa Lah piye to aku ki wis garap ngantek kesel, kowe ki ngerti ra, Mbok? Saestu, Nduk, si Mbok ora pirsa. Piye to, Mbok? Weh, kan saya ki ana apa ya? Kae lho, Mbak, Mbok ini buang tugasku. Saestu, Mbak. Si Mbok mboten pirsa. Simbok ya ora ngerti to, Nduk. Ora mungkin Simbok buang tugasmu. Weh, Mbak Dita ki kok malah belani si Mbok Alah, ya wis lah karepmu wae lah. Mbok yo nek ngomong ki kasih seru-seru. Nek karo simbok ki mbok yo basa. Mbak Livia niku mboten ngerti napa-napa kok ya malah ndukani aku to. Yo wis tugasnya digarap meneh, kan ora masalah to nek garap meneh. Saestu, Nduk. Ngapunten nggih si Mbok mboten ngertos. Mboten napa-napa, Mbok. Assalamualaikum. Kok ada dijawab tuh kan? Kesel tenan dino iki. Apa iki buatane? Bak lama jadi saksi bisu. Wah, malas macamnya. Kans, bapak njaluk tolong Kans. Digawe teh. Ah Bapak ki mongkon dhisik, Pak, aku lagi nggarap tugas. Alah ya wis lah. Liv, Livia, kene Liv. Nggih, Pak. Bapak njaluk tolong gawe teh Liv. Oh, Jose ya. Nggih, Pak. Yo. Iki nggih, Pak. Nggih. Nas kita lah enak tenang. Piye Dik, bocah-bocah wis do manggung. Sampun wau Mas. Oh, ya wis. Lah kuwi Sampun. Jenengan sampun dereng. sampun wau, sampun. Aduh, kesel ya aku. Mbok tolong dipencet Dik. Alah, Mas. Langsung Dik, ndak koyo sinetron malahan. Ora. Ah gitu, Bu. Pak. Wau kan muni-muni kalih Simbok mboten sopan lho. Mbak Livia wau sampun ngandani kansa. Nanging kansa mboten manut. Walah, bocah niku wis diajari basa kek dhisik kok ora iso-iso. Jenengan niku lho, Pak. Mbok anak iki dikandani. Lah saiki kansane nang ngendi kansa? Kans, mrene yo, Nduk. Nggih, Bu. Enten apa, Bu? Iki bapakmu arep ngendika. Nun sewu, Pak, Bu. Nika dagingnya badhe dimasak napa nggih, Bu? Disop wae, Mbok. Oh, nggih. Nuwun nggih. Rumiyin, Bu. Ya. Kans, mau jarene kowe bar muni-muni karo Mbok Inem. Emange ana apa? Nganu Pak, wau niku Simbok buang tugas kula, kemangke kula sampun kesel ndamel. Walah, Nduk, kowe iki wis tak ajari basa Jawa pirang-pirang taun, kok isih sasar susur? Lah jaman sak menika, Bu, tasih nganggo basa Jawa. Lah mboten gaul. Wih, Pak. Sampun, Bu, sampun. Kans, Mbok nek ngomong karo sik luwih tuwa, dialuske meneh basane, dibenerke meneh. Si Mbok kuwi luwih tuwa tinimbang bapak, apa meneh kowe. Jadi dialuske meneh ya. Lah Simbok buang tugas kula, piye aku ora arep nesu. Masa Mbok Inem buang tugasmu? Jajal Bu, tolong dicelukno si Mbok. Nggih. Mbok, Nggih, Bu. ditimbali Bapak. Oh, nggih, sekedhap. Pak. Hah, ngopo? Kula dipegat Mas Mukidi. Mukidi sapa? Niku lho putranipun Pak Junaidi. Walah, mungkin di sing ganteng kuwi to. Heeh. Lah, kuwi ki wis karo Surtini, koncoku, konco sekolahku. Kancamu. Heeh. Yalah, Nduk, iki lagi bahas serius soal kansa, mbok aja bahas lanang-lanang sik to. Kowe bapak mboten nate kali ibu mawon. Lah, jan kan tau pegat, buktine dadi ibumu saiki. Ayo, piye? Si Mbok endi, Bu? Monggo, Mbok, lenggah. Nggih, Pak.
Wau lemongan kansa sih mbok buang tugasnya kansa. Napa leres mbok? Saestu Pak, kula mboten pirsa. Mbok coba digoleki dhisik to nduk tugase. Lah wong mau wis ra ono, Ibu. Oh, jebul mengko ketlingsut. Isin aku dari kowe. Oh, njajal digoleki sik, Nduk. Livia Rodita diewangi ya adine goleki. Nah iki lho kan tugasmu. Mula nek nggarapke ora ning kasur. Oh iya. Kono ge matur Bapak. Ketemu lah tugasnya. Tugasnya sampun ketemu, Pak. Lagi ini ketemu daerahnya ngendi mau tugasnya? Nah iya dari siji karo kemul dino kemulan. Ya wis, saiki kan sanjana ngapura karo simbok sih. Ibu ki. Ya wis. Mbok kansa minta maaf ya. Mbok le matur sik bener, nganggo basa Jawa sik bener. Mau kan wis dikandani bapak to? Nggih, Pak. Mbok kansa nyuwun pangapunten nggih. Nggih, Nduk, mboten napa-napa. Pak. Pak, aku mau dipegat Mas Mukidi, Pak.